Awak golek dalan iku le. Alon-alon. Oh, dikawal hati-hati dhuwur. Dhuwur diwasi. Iya. Hoe. Kae. Os. Hoe. Ae. Suradira Jaya ningrat. Lebur dening Pangastuti. Rawe ratos. Malang butuh sak bumuk baduk senyari bumi jaya jaya kawijayan jayane singo manunggal bukti wibawa tansah ijo royo-royo laksana saudai daun mutiara surga katulistiwa meskipun rintangan menghadang meskipun halangan menerjang singo manunggal tetap jaya. Awas ger. Ayo. As. Yeah. Oh yeah. Yo. Yo. Ayo. Iya. Ayo. Awas dia dijogok ya. Ayo. Awas. Ayo ngono ger. Lho kek dari reok singo manunggal. Lodonge wong Ponorogo ger. Iya. Awas ger. Ayo. As. Goodness. Alon tur lakon. Ayo. Awas. Yeah.
Dijaga iki. Ya. Yo. Tali. Alon yer. Ya. Out. Wah. Jagat Dewa Bathara Karo Didial Dewa Singo Manunggal Jaya Kir. Yo. Awas. Hati-hati boleh. Dijaga dodo. Hati-hati le. Minggir le mudun le. Ayo penonton mudun dong. Si kendang entol le. Ayo minggiran. Ayo. Awas. Sing awal ger. Ayo. Iya.
Diparingi alon-alon ayu. Diparingi alon-alon. Singo manunggal jaya. Kantara kuguse dumpa kang dumelon. Amep jai madyane pagelaran. Kang samya guyak surak anggumegruk ora pamiyarsa. Wadhanira gumraring Singo manunggal jaya. Ayo. Rasane tolak ridane yai. Singo manunggal jaya. Mikir. Torona. Aduh. Ayo mangan lampu murup. Awas kesertum.
oh ya. Ha e oh a. E a. E e e e e e. Ya ya. Ayo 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 ayo. Yuk ya. Oh Os oh A e o e H E e o e O E e o e H E e o e O E e o e H E e o e O E e o e H E ya a Os O ya ada gones abotan gones Os O ya Ibu sampai kaget iku ibu ayo Jaluk paman apa? paman peng jaluk apa paman peng Mendem wedokan. Mendem wedokan Jel. apa Apa? Takonono, Bud. gentong mate yuk kabeh kok gantung i mati ngawur. Hah? Apa gentong tak tale gentong mate enak eno Mas Wafi katuran gedinge gentong tak tale singo Manunggal Jaya dados.
sama lolo tak aku baya poro tak nangis sama lolo ate bule pun lesa pas sakit malolo ate bule pun lesa pas sakit malolo. Oh, Mbak nyawer Mbak. Iya. Oh nyombeng apa? Aduh, apa nyombeng kena? Aduh. Lagunya sih apa Pak? Hah? Apa bayi? Tuh mator sekelangkong. Aduh. Reberan meramia kia kita Bapak Abdul Syukur nih kaki. Aduh. Apa bayi? Lagunya apa bayi? Madura, Madura. Hah? Ya, iya. PPK Lompang Mas. Monggo Bu joget Bu. Lah iki seniore tok tok iki. Pelo City. Pelo City. City Pelo. City sapa? Bibi jeruk saloni bisa madorang koran aku pengen nerangi oleh na jalang sada banyak senangi benih kentang bener beda tapi kentang alami lakar jika alami ana setan velocityan singa manunggala jaya jeruk saluni ami semaduh rangkoran aku bayan ngerongi oleh ana celang banyak sing senengi
beban tak ganteng tapi bilang ya pastikan kula senang belirik ke akabai tak nyaman ngakan tak temu saare ate bulat kerong iya tirasana cuma tika seto pepe kalompa bibir jaruk saloni me semada orang korang aku pengen ngerangin kolena jalan sedang banyak singa senangin benih gentang ben beda tapi gentang alami lakar tiga alami. Ampun, Pak. Boleh, Pak. Wis. Oh, yo. Ayo dilanjut Kang Mordi. Kon pangkuan. Nggih. Yo. Yeah. Ya. Lo. Ayo. Nih, ya, aduh. Ilu, ya, yo, ayo. Ya. Aduh. Awas gonel, gocelono. Aduh. Sakat maneh. Iya. Ayo Kat. Ya. Iyo. Bon Jabon. Berjabar. Oh, Barjabar, caraku Bon Jabon. Berjabar. Barjabar. A A. E E. U E ayo Kat sangat. Ayo Kat, bulet ya Kat. Ayo manjul. Ayo manjul no. Ayo. Pakai encana dulu. Iki jaran apa iki? Jaran aja. Lek sakat iku tidang. Manjul.
ayo manjul. Manjul. Lho. Loh, sakit dadi kidang. Jaran kok kanguru. Ayo Kat, gawe kenang-kenangan nang Ponorogo mari ning Kat. Lo. Iya. La. Oh, ikut. Lo, glodong. Hei. Arek ku ngantuk ah. Lah kok glondong. Golong bangke. Waduh. Golong gemuk. Tran. Lah lampung glondong rumu. Hula hubon. Aduh. Dareku lak bal iku mang mlaku rene. Ada agulu lah melekot lah. Ya. Oh. Kurang. Tambahi. Ayo Bon, manjul Bon. Loh. Jaran kok unik. Ayo Kat. Ayo no. Iya. Kan keberane kan? Aduh. Ada. Iya. Delok kan? Iya. Udah Rataknoan. Ratakno. Nah. Aduh. Aben. Aduh. Ayo Bon. Ayo karya Bon tok iki. Yahoo.
o e o e e o e e o e o Ayo, ayo. Ih. ih kono aduh a e o e a e o e a e o e a e o e a e o e eng a eng Sakan lo sakan. eng a eng Jane kurang sitok iki. Cak Sul jane. Cak Sul boten. Ambek Endro. nyemon Apa ae pao apa ta setan iki. Ket mau ta raja-raja pao. Endi ana pelem. Wal pao. Rambutmu Bon. Ih. Kok mie? Bihun. Ih. Wong tuwek ku Bon. Happy birthday to you. Singo barong. Salju. Piye? Salju. Oke, Trek. Ayo Trek. Roh arai roh. Aduh. Apa pao? Ayo ndang jaranan ambon iku. Ayo jaranan Temanggung. Ayo Cak Sul medun. Ayo Salehu. Untune kletokan. Apa iki macak apa-apaan? Salehu. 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 Jaranmu ndi Bon? Ndak keduman digawa tanggapan nang anu. Iki. Ayo ho Salehu. Oke ho. Iya. Allah. Hurrah. Jaranku mosok ngene. Hurrah kon. Cangkeme perot. Hurrah. Benakno sik ra wong susu baris. Oh. Iki Hurrah. oh, iki lho pao, jenenge iki pao. Iku setane lho pao. Setan kene apa ndak kene ndak usah jaran-jaranan wis. Ndak. Keteko iki Nel. iya Aduh, Benakno. jindel ning rambut Hurrah. Sik sabar. Wong kene. Iya kono. Rono. Mbah Wul, apane Wul nggo korek? Dibong apa? Lho kono Rono. Enggak. Siji loro telu iki lho. Lho, jaranku direparasi busine mati iki busine. Rono sewe. Oh, ndak kena mati busine iki wis. Iya, amblaso. Be, kayak ono mangan arek ku be arek telu be. Nanti parane iku. Woi. Kayak ono mangan arek telu iku be. Durung mangan iku mau durung bontot. Oh. Abu. Terus ono efeknya terus. Halo. Rambut tak suka gerinting. Halo. Lah iya. Halo. Oh. Loh ya. Halo. Aku seneng arek iki yon. Gak tau ngene iki aku. Iya. Nah, iya arek.
Do ayo tekan di teko kuno. Oh iya wis. Ayo teko kuno. Ayo budal Kang Mordi. Budal di. Mas. Ayo Mas. Lah iki. Si. Loh, apa kok gemeru apa niku? Kata wis jangkep jaran nandi arek iku. Waduh nyeluk putu bareng. Ayo jamin teh. Hei. Nandi arek iki. Mas, hei. Oh ya dua wis. Hei, Mas. Ayo Bon. Nanti awake Bon. Uyum mber. Kok gebero nek kono ae. Ayo di. Jalo di. Iya Mas, di. Puro tantomo. Wakito baris. Budal le. Loh. Lah kok mek situ. Loh. Sing telu rundingan. Situ budal telu rundingan. Arek kok embu situ iki. Kan situ. Oh, kan situ kan. Kan siji. Ayo gersetung. Lah, ngono. Iya. Oh, iya. La. Aduh. Aduh lolo. Oh, yo lolo. Guyang-guyung pingkal ayo Ayo budal lole situ. Ayo kan siji. Kopi sud barang ya. Iki ngebas mari. Lah kok mendetek. Waduh. Minggiro. Aku ngegolane iya lho. Aduh. Iya. La. Iya, geprek unik ya. Iki ngebas pari. Lah iki. Ayo ratune le. Ratune jaran lho. Nadi. Lah kok balik? Kapan sidane iki? Ayo, Bon. Iya. Tolong lagi. Tukono hemaviton arek iki kurang tegas arek iki. Tukono hemaviton. La. Ih, kona.
Apa gonet kena kebas? Oh. Oh. Ya. Ya. Oh. Le. Oh. Ya. Ih, kon ngaliyone. Kung liter. Ngaliyone. Mikir. Yeah. Lo. Lah kok mudun? Hei, munggah. Balik. La. Mangan kemangi ya. Keol kanan kiri. Yo, ya. Yo, ya. Ya, eno. Digoyang maneh alon-alon bareng-bareng Singo Manunggal Jaya. Ya.
anak iso kang ana umyah ya padha tangisan ngenteni bapake kang uripe sadaya masih suket emas ison sing kepengin yang nyoba liang pisan ison sing peduli anak ison hang ana umyah ya padha tangisan mikiri bapake kang uripe Ayo, jujur no. Ayo no. Ayo kok paman peng teko. Iya, no. Kang Jodi, dan jangan mana lalu Kang Jodi. Ya. Ya. Yo Iyo. Iyo. Singo manunggal joyogir. La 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 la. Ayo disiap nomornya dada ini. Yo la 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 la. Ya. Yo. Yo. Ayo singo manunggal joyogir. Yeah, lo, yeah.
Ya, ya, lah. Ayo persiapan jadilan ya, Singo Manunggal Jaya. Terima kasih. Iya. Ayo Singo Manunggal Jaya ya. Kali ini kita tinggal ke sejarah wujuding tari dadak merak bener-bener kan dia Singo Manunggal Jaya. Hingga sampun paripurna kini punya tugas lepas dari pandang kita bersama di belakang. Tari dadak merak di sini kami hadirkan wujuding tari goyang bergoyang, tari sekar jadilan Singo Manunggal Jaya untuk Anda. Sugeng siang, sugeng Amir Sani. Dun.